Pripun? Nggih, dipun paringi katresnan sedati Oh, mawon. katresnan sejati. Duet nggih. Assalamualaikum. Aduh. Selamat malam kepada hadirin semuanya. Kok oleh membo-membo. Selanjutnya kita tampilkan sebuah lagu yang bernuansa dangdut campur sari yang akan ditindangkan oleh Nindi. Mbak Parti. Rindi. Parti kok, sama kok Parti. Mbak Rindi. Selamat Mas Aris. menikmati sebuah lagu Katresnan Sejati. Duet kali Mas Terlalu. Duet karo Mas Aris. Duet karo Mas Aris. Bersama Mas Ayo, Aris Res. Purwo terus diroke karo. Ya. Bersama Mas Aris. Moga Mas Aris. Cedak iki ya betah. Kene le, awar mbok le. Ayo awur mbok pawira. Awar mbok le. Selamat menikmati grupmu apa jenenge Nyipto karawitan? laras, nyipto laras. Bersama kita wagune. Lha piye kok kuwi kok? Nyipto laras nada ngono. Iya no. Bersama nyipto laras nada yo. Aduh yo. Yo. Ayo kok mencengenges. Dalang iki sapa kok arep ngatur iki? Kuwi musik. Lah iya wong sing ngatur kene kok ana ya kono ya ora gelem. Ayo aturan dhewe kok. Apa-apa kok ra bener. Wes metu meneh. Apa Ayo Mas ora? Arya yo. Mas Aris bersama Mbak Nindi. Nindi. Selamat menikmati Katresnan Sejati. Parti. Rindi. Ana teri. Nadane L. Tresno disakseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paring wusada bulan ning wayah wengi nambahi kata sing ati iki bebucan ati nang endi doh ayu kang tak
tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kakasing ati iki papucan ati ning endi duh wong ayu kang tak anti-anti Oke, baik, terima kasih. Demikian Mas Aris dan Mbak Ri di sebuah lagu Katresnan Sejati. Iya. Apa